Ora sah disepati. Ya wis. Napa kok ngaten niku? Ora apa-apa. Ya karena wong kendir kok. Eh ya ora ngono awake dhewe aja kasar-kasar ning panggung. Ya kamu baperan nak. Apa nek apa mulai saka kene, kowe langsung ning omah apa dadak ning gone iki langsung mulai. Iya. Kowe yo nderekke ngati-ati. Ya nek nderekke kintil ning mburi no. Lah iya, makane kowe. Wong wedok ki mandang fisik. Lah kok iso? Iso ne. Lho tenan aku ora gelem repean. Wah. Kowe kangen sapa to Mas kok ana jerawat sak gedhe ngene. Ah ya kowe kuwi ana iki ra ya gara-gara kowe. Ara. Nah kan wis ketemu. Lah ketemu kan ketemuane ora ngapa-ngapa. Nih. Siahene kuwi ora ana yoga sing jeneng yoga serius iki ora ana. Sedoteng kleler ora sebae-bae. Diling dilang tak ding ding no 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 kenonge. Wes sanggriyane kuwi wis do ngantuk-ngantukan ya mulo. Ya wajar ora ya aja ora sulo ya. Ngono kuwi kabeh. Semangat, kowe semangat bar gara-gara kowe ora nabu apa-apa kene. Malah semplak-semplok kowe seneng semplok. Tak tembungke nek seneng genah senengi genti. Eh matur sembah nuwun, kula nuwun uluk salam. Kula nuwun wonten ing tlatah Kalurahan Karangdewet. Alhamdulillah. Petruk sampun kaping kalih ditimbali sowan wonten ing Karangdewet palian mriki. Alhamdulillah. Ya namung rikala sepisan kula sowan mriki kula leh kula mayang mung dugi jam 2 seperempat. Nggih. Nyuwun pangapunten menawi sedaya menika kawontenan. Rikala semana kula ajeng nglampahi apa ujian sekolah niku ngangge komputer dadi matane kudu terkondisi. Nggih, kayak tur yo jaman semana yo kula kesel. Ning alhamdulillah dalu niki diparingi lancar mboten wonten udan, mboten wonten laron, mboten wonten apa-apa. Nggih nek duyaga duting cerwit ngono niku wajar. Apa dalange tok tok tung dek net. Meneng tung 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 dek tung dek.
Neng sing ngono kuwi malah gayeng. Gayenge apa? Medun panggung iso ececenan. Yakin. Ayo lan. Ora aku mau ngajak halus ngene, aja ngene. Lah krunguku sampah. Ayo krungumu, akarepmu. Ngambil menika perlu sebuah komunikasi dan toleransi. Perlu komunikasi dan juga briefing kontek-kontekan. Dadi yoga penabuh kuwi ora entreng Pak Bu, dadi yo pancen kudu menguras tenaga dan pikiran tenan. Luwe-luwe dalang, dalang ki nek didelok kaya meng gambleh tok. Ning otak, lambe, pikiran, mata, tangan kiwa tengen, sikil kuwi kudu main. Mila nek ngasih ana yoga sing wani nyatut bayarane dalang, ya berarti jan wis kebangetan tenan. Ayo sapa sing arek ngono kuwi meneh? Sapa kuwi? Bima nyusul dobleh kaya nang Bali Arjo kono. Ayo alhamdulillah. Ayo wayange wis kodanan kabeh. Matur sembahan pun. Kino tangkotang tan sapi salalatin rasa urung-urung. Eh, truk. Eh, awake dhewe gara-gara wong loro. Heeh. Wong loro malah kepenak kok. Ha iya, ora ana sing repot ngrepoti. Ha iya. Wis ben bakung ngrasa dipikir sik, dipikut karo ratu kemo ora masalah. Ora masalah. Iya. Iki saiki gandeng bakung ki sok nglembuki bojoku, bojone bang nak anu ni genti. Oh iya. Syukur ora. Pembalasan. Ha iya, wis. Evakuasi. Wis evakuasi wae pokoke. Ha iya to mulane. Untung bae kotake anti air. Dadi nek sing mayang Mas Juang aman. Aku iki bar wayangane kelire di kumbah nganggo wedhi kok. Ayo wong e ora ana kok digarapi. Ya digarapi ora apa-apa. Iki akhirnya wis kayak iki setengah goro-goro ya wana ya aku mau ya karo mantau-mantau streaming ya wah jangan mampir ikuti mulane kuwi to reng ayo iki tembangan ngopo wingi ana pamundutan apa pamundutane ya wis ada deh iki koso pamundutan pamundutan wingi sing urung dipinangane ana dadi ati boya aku tak ngedeke si sapa bojone Bagong men syukur konek Wali. Saking dene kok senengane sok nganoni aku. Bajijo. Mulane muka Bagong ki ora pisan ora pindho sok wis gawe wirang aku to. Ha iya ora masalah. Kala mangsa ya kudu dikapokke. Ha iya. PL BR. Oh iya. Pelok barang. Ha iya. Sapa sing kenanu? Ayo ana Dik. Mega. Oh iya. Dewi Mega P Bene Petuk Weh Pras TV Dewi Mega Pras TV aja. Cih Mas Ki Yusuf Ansor K Kentir. Oh iya. Iya rap. Ura popo. Ura popo. Ura popo. Ayo ngatek. Oh itu menang. Eh ayo ngatek ben ketok lehmu ayu. Iya. Les. Ora sah disepati. Iya wis. Napa kok ngaten niku? Ora apa-apa. Ya karo wong kentir kok.
Eh ya ora ngono awake dhewe iki aja kasar-kasar ning panggung. Nggih mboten, Mas. Mundak ana sing baper engko. Ya kamu baperan nak. No. Ayo aku nek karo kowe iki kudu halus ngono lho. Dadi kowe mau rene madang urung? Urung ki. Hah? Dere. Ya engko nek apa mulai saka kene, kowe langsung ning omah apa ndadak ning gone iki. Lah pripun? Aku ya langsung mulih to ya. Ora ya apik ngono ya. Lah ya pripun nek ndadak ning gone iki sapa? Mbak Yanti, ora aku ming takon. Oh, ngoten. Langsung mulih. Iya. Kowe yo nderekke ngati-ati. Ya nek nderekke kintil ning mburi no. Lah iya, makane kowe. Apa itu sok nek? Wom, lek parjo ngremehke kowe. Jer aku apa? Iya. Niki kelajengan kemawon nggih Mas. Heeh. Mbok yo mampir sik wedang-wedangan sik. Oh wis marem nek ngomong wedangan iki. Lah apa nek wedangan nek liyane wedangan kepiye? Ya rene. Oh ya jagongan ta apa-apa. Ya. Di bawane Dik. Dadi ati Dik. Ayo Dik. Jenengan lek bawa. Eh? Jenengan lek bawa. Wah, iki sok aja. Lah piye ta? Iki sok aja kaya ngono. Wis ngerti kakang nek ra iso bawa kok tenan. Mungkin lajengan kemawon. Nganggo bawa kok Dik. Ya monggo Dik. Oh iya. Ya karepmu. Bawane wah wis ora iki ya men marem yo, sing ngersa. Nek ngono ki sik lanang dhisik. Hmm? Nek ngono ki sik lanang dhisik. Engko gelo aku dhisik ya. Kowe sik wae. Lah piye to ki? Jaman saiki ki akeh wong wedok sing mandang. Barang wae ngopo, Les? Wong wedok ki nganu salah kok. Dadi sik lanang wae. Busudir kendel riyen. Wong wedok ki mandang fisik. Lha kok iso? Iso ne. Lha tenan aku ora gelem repean. Wah. Ya, ora apa-apa. Tak terima-terimake. Minggu langsung damel SW. Apa? Mak jelek. Ya ora kan nih. Semono kok mak jelek. Ayo, ayo. Sekarang nih. Mau besok makane kelajengan kemawon. Kok lajengan piye to? Tapi pindho ya apa? Kan sapa to Mas kok ana jerawat sak gedhe ngene. Ayo kowe kuwi ana iki ayo gara-gara kowe. Ara. Lah kan wis ketemu. Lah ketemu kan ketemuane orang ngomong apa? Loh. Lah arep napa ya, Han? Ya ngopo to ngopo jagongan. Ah ketemu ning wayangan tok ngene iki kok ya kapan lagi jagongan ngono lho. Mbok yo ngeki wektu ora. Pamin paku ngono kae lho. Bawa Setia Tunggu ora apa-apa. Tengane kok gawe nganu dhewe piye ta? Ayo sak gelem. Yo karep. Karep. Pamin paku Nimasita asih. Nak ae lho. Atot runtut. Pansa. Kok ora sambung. Arang peloke beda kok ya rek kowe kira. Wis terusno wae yuk. Piye ta? Wis terusno wae. Ya wis jenengan riyen. Apa? Jare kan ora nggo bawa ya wis ora nggo bawa wae ya. Yo, golek. Nurut banyak. Iseng kaya apa? Bye.
ndak dina kok saya lemu iki. Nah iya bahagia. Oh iya. Piye ta? Sapa sing marahi kowe bahagia? Ayo kayak tunjung wae ya terus aja. Ya jenengan niku. Oh ya. Ya iya. Ora apa ya. Nah aku etol wae nganti koyo ora ono sing gelem karo aku. Oke. Wah, kancur koyo ngono. Ora aku yo main guyon. Engko ndak baper engko tekan ngomah terus WA. Piye? Ya kuwi. WA-ne piye? Ya sakarepmu. Ya tapi. Bola bali yo ki Yusuf. Heeh. Aku ki seneng gawe rusuh, mergo kan wong kan ono beberapa kan manusia itu terbuat dari tanah, ada beberapa yeah. tipe-tipe tanah. Sampean nah, terbuat dari tanah? Longsor, mergo okay. aku seneng gawe rusuh. Oke. Nah, aku seneng isro. Nah, aku berarti terbuat dari tanah. Sengketa. Kok iso ngelek napa? Apa itu? Emosimu meledak-ledak ya. Nek kaya Mas Sulis, Mas Roni ngono kuwi terbuat dari tanah kuburan. Mergane. Lah napa? Diwedeni wong akeh. Oh iya, bener leres. Bener. Nah. Kayak tak yo gur pawakane to. Nek Mbak Niken. Nek kuwi kuwi Nek kuwi terbuat dari lendut. Lendut? Lek napa? Kok iso? Lah lendut kan arep dibentuk kepiye wae iso. Oh, ngono. Rina wangi. Sampun katur kidalang. Ya. Isep kah? Heeh. Matur nuwun, Dik. Dewi MKP. Iya. Matur nuwun, Dik. Wis. Ya ora apa-apa. Ayo. Wis saiki arep ngopo? Ayo neruske tetembangan kegendingan. Oh iya. Iki karang golek karsi nyetel sitra aja boleh. Tak kira ana telepon mlebu. Iki mau ya ana request sing mlebu ning aku. Oh ya. Ya dipinangkani. Heeh. Wong iki mlebune ning WA. Oh ya. Saya tak golekane. Iki asalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengi iki mayang ana palian. Heeh, nunggu nggih. Nggih, salam kagem Mbak Liliawati, sing penting do sehat untuk pengrawit pesinden. Gak bisa saya sebutkan satu-satu, sing sehat waras untuk semuanya, amin. Saking Mbah Sumar, oh iya. Kabeh selamat, iya. Matur nuwun. Iki njaluk apa? Iki njaluk langgam ngenteni, oh iya. Mbah Sumar, haah. Udu Mbah Sumar nglebak, oh iya. Mbah Sumar perebutan, haah. Iki kudu dipinangkani, oh iya. Sugeng dalu Mas Das, sudah selalu antar gini kula saking Andre suruh lanang berkah kagem sayanipun nyuwun podang kuning. Wo nggih. Iya. Iki men minangkane podang kuning sapa? Panjenengane Mbak Yuku sing bagus dheweke, sing ayu dhewe. Mbak Yuku sing ayu dhewe sak sak apa? Sak SMA 2 Pelayan. Wo. Lah kok iso? Lah SMA 2 Pelayan ki lenang kabeh kok ya. Pokoke nek awake dhewe ki wong freelance, wong bebas, bebas ya. Ki gandeng isine wektu 6 menit ki dienggo lewong. Oh ya. Ben ayo. Ayo yo sindenku do ngadeg kabeh ayo yo. Ayo.
iki kabeh. Iya. Oleh wong dijadelke, Mbah ya. Wonjing nderekaken Mas, matur sembah nuwun. Wilujeng rahayu. Wonjing nderekaken. Nggih. Wis garang keri dhewe iki wis kudu bali. Ha iya. Ayo ana lewung. Mbah ya. Ayo pol dibani. Yo. Ayo wis ngatur. As. As. Yo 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 yo. Turangga. Muta. Piak piak piak. Yo yo. As. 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 Ayo, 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 ayo. Awas. Ayo, ayo. Kuyuan. Sabda, sabda, sabda. Aja sindenku gak dolinggo, aja gak dolinggo. Ayo, sowan bapak truk. Ayo, kain doro janak waro sinuwun. Doro pati arep budal ayo diderekke, boyo ayo. Tunjong tratepang. Yes,
wah janus aku gelik-gelik dhewe nang kene ya ora dadi ngapa. Sing penting aku wis di bayar karo Mas ya ora apa-apa alhamdulillah. Tak sepotane metalaman monggo Mas Roni nek ajeng tutuk-tutuk ngangge nuwun sewu tutuke jenengan dhewe. Nah ngono. Monggo Pak Lurah. Sing sedul mbah tau. Alhamdulillah, wah Mbah Baut saya suwe saya aneh kelambine. Lho kepripun to? Lah kowe sprayono wae bareng niku. Mboten spray. Wah, niki niku berbunga-bunga dalu niki. Seperti suasana hati. Iya, yang selalu berbunga-bunga. Iya. Kau sudah memaafkanku? Belum. Apa tenek berbunga terus memaafkan? Ya belum dong. Ampun kesupen beli Bu Ira, Bu siapa? Bu Eri. Bu Eri. Bu Dewan. Bu Eri Agustin ingkang nenggani. Ibu sehat selalu, matur nuwun. Salam Bali kayak gitu. Kok Bali? Neng kono, neng kene wis nari terus. Lah kok iso? Ngene iki nganggo kipas. Kayak iki mergo sumuk gerah. Kok kita nari Bali. Sumuk ora mergo ngene iki. Bu Eri, Bu Dewan, Bu Eri Agustin ingkang nenggani Mbak Niken, pokoke salam go warga masyarakat Karangduwet. Mugi sedaya pinaringan panjang yuswa, berkah barokah lancar. Alhamdulillah. Pun lancaraken sedayanipun. Mangke ngersake lagun gugur gunung. Nggih, gugur gunung. Pinangkane wae gampang nek menggugur gunung kuwi kanca-kanca wis siap. Limbu anyar ki sing dipasang. Menika. Iki utuh limbo ya. Fotone sinten menika? Ayo ra iku dhewe. Paling sesuk nggon aku sesuk. Ning anu kula anu nyuwun tulung sesuk nek dalah kok ngangge anu kula mboten sah ngangge rai nggih. Lah ngopo? Ra kepenak nyawang rai iku dhewe aku. Oh, iki gambare Mas Yusuf. Iya, terus. Gek lah sing cewek niku sinten? Benah tuh kinem ngono kok. Eh, udi. Ayo iki kan nek jane ning YouTube di. Ning kaya sing cewek kok kaya mirip Mbak Mega tuh. Iya, tapi bedane iki irunge dawa sithik. Oh, gampang. Lha ngopo? Gampang dioperasi nganggo silikon. Nanti kaya ngerti-ngerti ya. Ora apa-apa, justru hidung yang pesek insyaallah panjang yuswa. Mergane ngirit nggo nambekan. Sedaya warga masyarakat mriki ingkang boten uluk salam kula nuwun. Nggih. Nggih, menika bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Mugi kanthi bersih desa menika masyarakat mriki tansah pinaringan ayem ayem toto titik tentrem. Nggih, jumbuh Kang Ginayuh sembodo Kang Jinongko Basuki Kang KST. Mula biasane neng rasul ki mesti ana syarate ana siji. Apa kuwi? Ana kisa. Kisa sing guwadah wudu kae. Kikis utawa guwang soki wiso. Ngono kuwi. Dadi dianenge bersih desa sedakoan iki guwang Sukerta sing mapan ana ing desa kene. Leres. Nggih, anggere cetha kowe kula niku pinter. Monggo mbok pilih wonten mau ya Nawala mau. Oh Nawala titipan. Nawala iki ya dicoba bareng-bareng. Wah langsung wae. Wonten Nawala. Niki sapa-sapa kalih penonton streaming YouTube. Oh nggih. Niki tembus 76.000 alhamdulillah. Alhamdulillah ingkang mirsani wonten streaming sedaya mawon. Yang dari Semarang, yang dari luar negeri juga banyak. Ya, Jakarta, Tangerang, dari luar negeri, Piyungan. Piyungan iki ora luar negeri. Ya. Nek luar negeri iki paling ora yo ning Jepang, Cina, ngono ning luar Piyungan negeri. Piyungan masuk. Piyungan yo urung masuk. Aku mentok yo kurung Piyungan kono kuwi kok dadi hukum luar negeri kurung Piyungan. Piyungan. Niki wonten Nawala. Sugeng dalu Mbak Cange, kula Pak Supri jeruk sari nyuwun gending pepele. Nggih. Utawi grojokan Banyuwangi. Grojokan ra grojokan. Gending menika kula kintunaken dumateng Pak Suroyo kalian Pak Agus. Nggih. Pegawai rumah sakit. Oh nggih. Ramari-mari to rumah iki.
pegawai rumah sakit kali simak mulusan matur nuwun Pak Supreh Jeruk Sari menika katresnanipun saking Pak Supreh Jeruk Sari matur nuwun nggih sembahan iki dicaske kula niki nggih anje wong niku asine kula mung sebagai oh nggih matur nuwun tak kira ngopo Mas Pak Pak tugasnya jenengan nek kuwi kudu tenaga luwes nek ngejoki ya tugasmu. Aku malah anjur ngejoki ngono kuwi. Ya Allah. Ma, Pak Pak, ora tekone unggah no. Mosok teko pegang teko. Monggo menika ingkang pun dirungi, ingkang pun dirungi, ingkang pun kersakaken Bu Dewan gugur gunung, gotong royong. Iki ya kuwi ya didhisikke, terus iki ana Langgam Muyung saka Pak Agus Surahmat, Kota Baru Banjarmasin. Oh nggih. Nalikanipun wonten TBG ning ngersakne iki Banjarmasin Lor Piyungan. Banjarmasin. Awak Lor Piyungan. Lah pas kula mung riku niku. Ya wis kono. Ajeng medhun niku pun wedi kula. Dalang badhe Pak Dalang badhe nyumbang lagu saking Mbah Jambul. Golek lagu dhewe. Oh ya, matur nuwun mengke kasenge minggah. Nderek kenal disup kula Pak Dimartoyo utawa Sumar nyuwun gending kembang rawe kagem sedulur palian kakung putri. Matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun. Milu jeng dalu saking kula tlutuh gedang junge nyuwun sesideman matur sembah nuwun niki mau Pak Dukuh Marioto Dukuh Njelok Pacarjo go ngersake sesideman nggih dadi ya sisan digabung sing niki mau masyarakat pamurutan saking Bu Dewan nggih gugur gunung sareng-sareng gugur gunung masa wong loro ya bareng-bareng ya bareng-bareng gugur gunung wong loro tok ya berarti wong loro kudu dikira arisan bareng-bareng nggih monggo beda nek gugur gunung wong loro karo wong akeh beda nggone nggih wonten gani Pak Penewu ugi Pak Dewan Bu Dewan Pak Ari ugi nenggani Pak Kapolsek ugi rawuh sedaya ingkang rawuh matur nuwun sanget monggo gugur gunung ayo Mas Oki buka bonang Mas Oki
dipinangkani. Mantus, sampun Cik. Sampun pun pinangkani Bu Dewa ningersaken. Nggih. Ya wis lunas. Lunas. Iki mau sing iki sing diaturke sing ngelenyer-ngelenyer sik. Oh nggih. Mbak dadi mengko karek keri-keri iki wis karek gas. Okay. Ngono. Dadi ya iki sing sesi deman apa sing pundi sik sampean arep minangkani sing endi sik? Derek. Bebas. Oh iya. Sik pundi kula Derek. Ha iya. Kula niku Derek wong didhawuhi sing penting Derek. Ha iya. Masalah mboten saged niku kentun. Nggih. Neng nek saged ampun kalih bojo kula blenger kula. Lah ngopo blenger? Maksudnya kepiye kok karo aku ngelokke mbok? Mau ki bojoku dandan nang omah ayu tenan le bareng tekan kene ngerti koyo ngene. Wow. Gak masuk lah. Ayo aja seneng banding-banding ki ngono kuwi. Bareng ngerti karo si Saras. Gonmu sing banget kene sing Saras. Waras tegese. Oh yo waras iki. Nggih. Tenung Mas Dalang wing ngendika senengane aja banding-bandingke. Oh iya. Sing bojomu kaya ngene iki ya wis apa enenge kaya ngene iki. Ning angel lho golek sing jujur kaya aku ki. Ngomong apa anane ki angel. Jujur ki ning menyakiti hatiku. Hati ki kene iki aku mau. Ya milih sing endi jenenge. Iya. Sik pundi rumiyen. Oh iya. Lah ya kuwi sing puyung iki mau ben dipinangkani karo Mega. Iya. Oh, Mbak Mega. Iki dadi yo wis. Sebuah lagu harus menjiwai. Heeh. Nek niku kan ra mungkin kok puyung iki wis. Aku meneh si apa tukini sapa iki? Mbak Yanti. Apalane Mbak Yanti. Hey, sorry, sorry. Sorry. Tukini iki sapa? Mantanmu po? Lah wingi kene nggon Facebook iki tukini ngono kok ya. Mbak Yanti. Sampe Mas Dalange lho tukini iki mantanmu po piye? Oh, nggon kuki bojoku mantan kuki saka India. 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 Monggo Mbak Mega. Ayo, ayo kanca-kanca disupoti, Mas. Monggo, Nok Mega. Yo. Ditulungi sing adep. Umuran ya. Iya. Nari bareng. Coba bojoku kon ngono kuwi. Yo iso bae. Nane. Tak dung dung dah. Tak dung dung. Ah gempa nek blok sing anu. Blok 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 blok. Anjenengan ki dikira unine yo ora. Apa? Nek aku blok blok jenengan otok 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 otok. Napane niku, Mbah? Lato lato. Ora lho maksudnya mau sang. Ya kenalan Mbak Mega. Nggih, Dedek nampangaken nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nggih. Mbak Dewi Mega Prastiwi. Ngene wi. Mbak Mega panggilannya. Oh iya. Masih sekolah kelas berapa sayangku? Oh enggak, ini libur. Maksudnya niku tasih sekolah mboten. Nah, mboten lho Mas Dalang. Oh iya. Masa iki wayangan ya wis bali ya wis ora sekolah. Ning kita sing tanglet ampun karo Mbak Mega. Iya. Karo Mas Dalang. Anak aku ngono. Mas Dalang. Ah nek aku ngono wis apal mos ora takon. Iya. Sampeyan yo. Anak-anak. Eh jare ora. Ora kepiye? Kadang kala kan terbuka dengan sendirinya. Iya. Wingi tak WA ribu teman. Wah ora nang apa-apane ngono kayane. Kayak aku wis ngerti apa-apane. Oh. Sing bener lho sing ngendikan iki. Ha ibu ngono kuwi kok ngerti apa. Ayo Mbak Mega. Niki wonten pamundutan lagun. Nggih, niki nggih wonten pamundutan jenang gula sampun transfer kemarin pas di tanggal 30 nika. Oh, lha kesalahanmu kuwi. Lha kok iso? Duite teko wingi kok lagi arep tak sahur saiki. Ya ora. Lah kok liyane arep mangan opo kean? Maksudku wingi yo mung sik salah ki wong lanang. Masalah ora ono Mbak, salah ki ora ono. Masalah. Oh iya. Ora ono Mbak. Masalah ki wong lanang, nek wong wedok ki Mbak salah. Oh, ora. Urung mesti nyatane dalang iki lanang apa wedok.
lenang. Iya kak. Lah kene kok yu. Putune Kang Sop ora Yusuf. Apa kowe? Aku yo gak kalah no. Apa dia kok jempol lele. Utekku yo mletek. Iya iya, ngono do pembelaan dhewe-dhewe. Iya iya. Iya no. Engko sik, kowe karepe mau nyemoni aku. Sing salah wong lenang mergo aku kleru apa ora anjur tak kon minangkane iki ora ning dheke yo aja kleru aja ngono. Wong lenang ki apa-apa sing kajibah wong lenang ora presiden lanang. Ndani. Coba. Ya semono lah nek wong lanang ora wong wedok sing nglahirke sapa? Pak. Lah arep lahir tok kuwi nang sponsore kowe iso lahir kok. Aku tak rewangi doping lho iso lahir kaya iki. Ade kok kur iso nggawa kowe umuk kowe iki. Lho, iki pecetak iki. Kok medeni. Kuwi tabokan kuwi. Aku yo tersinggung lu dikira aku ora ikut peran. Lek ku usaha tenanan. Lah yo makane kuwi to Mbah, zaman Nabi, Nabi yo jaler ora. Sing perang yo wong lenang. Wong lenang. Wong lenang ki kodrate pemimpin, mulo kok nek muni wong lenang salah kuwi jane yo salah tetepan. Nek omong wong lenang salah, ora coba wong wedok ora ana sing ngubur wong lenang. Sik sik sido niken ki yo anu. Golek ora gelem kalah. Kepiye? Lho nek wong lanang lanang karep nyetak ki ora nek gone rek kepiye? Yo kur kari. Heh yo gek tak buntel gandum gongku ya. Yo wis. Intine wong lenang lan wong wedok ki kudu sama-sama saling melengkapi. Betul. Kudu si sekarang iki yo. Zamannya walaupun zaman emansipasi nah, tapi nek persamaan gender nah wedok kuwi nek sing siji ada kekurangan selalu ditutupi dengan betul kelebihan. Hmm. Dan saya sama kamu di sini ditimbali tidak untuk padu. Oh nyanyi. Monggo Dik. Dik Mega. Niki Mega Sumono. Rumien. Ah karepmu. Ya wis bali. Sunan. Mbok yo sing ana. Ora maksude kan kowe nampa pamundutan loro ya wuyung. Sebagai laki-laki tuh ya yang sabar dong. Sama ya perempuan. Perempuan tuh sifatnya lembut. Mosok sakarepmu ya tak bisa. Silakan Dik, monggo Dik. Nah, ngono. Ya nek wis manut aku manut. Nah, manut iki urunan. Weh. Wis ayo men, aja diganggu kek. Renok kek nyanyi ana. Enak. Iki anu wae we, sing jenang gula kuwi wae. Nggih. Ning ning kudu tak bawani. Oh nggih, bawa. Komplit. Nggih, Mbah. Heeh. Ayo. Kekarene wong akrami. Wah, jeru guys. Eh, sampean sing akon lungguh sapa? Dalem? Sampean sing akon lungguh sapa? Sini lho, Dek, jangan duduk dulu. Oh, belum disuruh, Dek. Iya, Mbak. Lah aku ndek, Mbak, ngene genah kasus iki ta. Lah pripun, Mbak? Tajak dolan-dolan kewengen maksude. Tutu benda tutu rupa modale wong omah-omah ki nek bondo karo rupa sengoro aku payu pergane rupa ora cetha bondo ya blas. Bener bener kowe jos. Namun hati pawi mene. Dia hanya hati modalnya ya. Yeah, biar yang menyimak dari luar negeri itu tahu. Kita bahasakan nasional lah. Luar negeri piungan. Ah luar negeri mung sebatas piungane kok lebang. Lah ora kok kan masalah ora ado-ado aku. Oh iya. Lupa pisan. Kena. Kena pisan. Dro.
Lah kok dro ke piye? Luput pisan kena pisan kan dro. Ora kok mang jelaske kok iso dro. Lah niku wae siji-siji niku wae luput siji. Bener siji dadine yeah, yeah. Dro nggih. Yeah. Satu sama. Yen gampang. Luwe. Yen angel yen angel angel ke langkau mangga dedek digongkan tanah kenoti suarane nyolong petek numbas harto nyolong petek nyolong petek suarane nyolong ketek apa yaine semono suarane iso ten mangga ayo senang termosé ora sing lucu kae. Ini ku tertib. Heeh. Gelas kula sing cilik wingi pecah. Heeh. Niki lho. Napa? Nggih gelas. Asbat. Wah senes iki. Keponakane gelas iki minalih. Yo gelas tekne bentuke cilik. Nah, koyo aku yo menungso kurtine awake cilik. Mulane tak omongke suarane nyolong kethek kuwi mah. Lah nggih. Nyolong kethek kok nyolong kethek. Kono dhewe sing dilokke lho Pak, suarane nyolong kethek ngoten. Lah malah ngamanke petani kok. Wong petani do geger karo kethek kok wis tak colongi kok. Oh iya to. Aku ora ngene jenengan nek nggon aku ngono ora ana kethek. Heeh. Dong ora? Ora. Aku ya ora. Ayo Mbak Mega. Wah, suaramu ndak tak tahu pencet-pencet barang. Lho, wong oleh sentimen.
Sentimen ngopo meneh kayak gemeren ngopo kayak, ayo ngatur kene. Matur nuwun Mbak Mega lu nganti Mbak Mega beli urat di mangga keu. Sampai ngopo muni sentimen kanu sopo. Sampaian gitu Mbak. Jenengan aku nyenani aku loh. Oh gempon. Oh disenani kok ora rumah. Lah ngopo disenani kok dadak dipikir demene dadi masalah. Lho maksudnya nek diseneni ngene lho Pak. Senek niki nek jenenge ana kritikan ngono ki tegese yo iso karo nyeneni barang kuwi. Mbah Paut ora entuk ngene. Ngono kan yo demi kebaikanmu. Ora aku mung nanjehke kok. Lho kowe nanjehke kok muni sentimen ngono. Lah kok aku meterman yo ora bener. Ora meterman. Eh ora lah sing tahanu ki sapa? Lah jenengan niku lho leng anu kali Mbak Mega kok le rada piye anu lho kumbu. Yo matur nuwun Dik, wong ngono lho. Matur nuwun Dik. Oh, iya. Cepi-cepi. Nuwun Dik. Nah, iki kan lebih mesek. Sik to ora pareng ngono kuwi. Matur nuwun Dik, ngayo nok di nganu nok, dijawab nok, dijawab. Eh, yo matur nuwun Dik, Cahayu wis minangkan lagu. Iya, saya. Iya. Kaya jaman ketemu pisan. Oke, sae. Pasti sayang. Ora. Lah apa? Sae nem aku. Iya say. Oh lah meneh iki mesti sayang masa say nem. Say to niro jim. Wonten napa katresnan lumebet Mbak Niken ini dari Pak Ari Siswanto. Ya, penggemarnya Mas Yusuf. Nggih, salam kagem warga masyarakat mriki. Matur nuwun katresnane pun kula tampi Pak Dewan. Mugi berkah barokah lancar. Rezeki kang berkah barokah. Alhamdulillah. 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 Duitnya sing lompat wong wedok. Butuh apa-apa, butuh apa-apa, beres. Lagune manut mawon. Monggo, sing Pak Dalang. Nguyung iki ben dipinangkane. Oh, nggih. Nguyung. Karo sapa ningan? Lah. Monggo. Weh, ora maksude kan iki arep ditujokke sing go Mbak Niken ngapa nggo sing liyane sik. Oh, nggih. Manut. Kulo manut Mas Dalang. Purbawaseso panjenengan Mas. Purbawaseso. Ha iki mengko Waseso ora Waseso. Iki mengko. Sedekang iki mengko. Dong aku. Apa judek? Ora kok judek iki aku roh pasuryane sampean iki buah. Lah jenengan nek ngendikan iku mang merem. Lah ono wong jare merem rai ku ras anu kok malah ngeten-ngeten lho iki kok ngene. Dadi ngene otak kandhani to, otak jenengan mboten ngertos. Iki wis ora sahane kono. Iki engko puyung ben dipinangkane Mbak Niken. Oke. Ha iki mau ono pamundutan sesi deman men dipinangkane Mbak Yuku Panggang. Oh, okay. Mbak Yanti kuwi. Mbak Yanti Panggang terus engko Mbak Niken. Iki lagune Slendro, sepote Slendro Mas. Ayo. Monggo, Mbak Yanti. Ayo kapral. Dalu Mas Dal. Ya, wilujeng dalu Wayanti. Oke, pripun kabare? Wah, pangestumu apik wah. Wah Yanti. Siwa, siwa, siwa. Aja cedak-cedak. Lah napa? Sangit. Lah kok kok iso sangit? Lah jare dipanggang. Kepiye to? Maksudnya penyanyi dari panggang. Panggang iki kapan ewone? Oh, tak kira ki alamate asline Panggang. Monggo penyanyi. Ora teges ki Panggang. Lah nek dipanggang ya dikecapi. Wo lemendale mringin nek koyo ngene iki dipanggang. Ning apa-apa ki terkenale saka Panggang lho, Mbak. Ayam Panggang. Oh, lah nggih. Ikan ya Panggang. Yanti Panggang. Ya aku sejenis ikan ngono. Lho lha nek ikane koyo ngene iki takane akuarium. Kok pakane apa, Mbak? Oh, apa jaluk mukan. Nyeluk ikan ya, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ingkang mijil saking tlatah Panggang minangkani pamundutan. Nggih. Iya. Menapa nika, Pak? Sesi deman. Oh, sesi deman. Iki Mbak Yanti iki idamane sing ngedram. Idamane Mas Sulis. Mas Sulis. Mas Sulis. Heeh, niki niku.
tenan ane. Apa sampean ora kelingan pas wayangan sampean dereke Pak Jimindrot. Nggih. Nang Karang Gumuk, karena video call ta. Oh. Huwak meki huwak tepan. Nek manut tak kandhani mundur. Kula. Lah kepripun aja aja elek ngopo? Aku wis ngerti bukune sing ngedrang. Mundur. Bukune kepiye? Ajur kowe yakin wis sedurunge kowe remuk mundur ya. Sulis kayak yeah. Yo dalang ugi lho kok sing ngono. Iya dalang. Iki dalang, Mbak. Iya, nek pas dalang. Nek nek ora. Jenengan ra pirsa to? Ora Mas, sentakan Mas bojoku Mas. Sentakan Mas. Ketoke gedhe dhuwur wingi tak sentak nangis. Ayo Mbak Yanti lagune sesi demen. Ngagem bawa mboten niki. Pake. Oh ngagem. Ya monggo Mbak Yanti. Bawane tantang gula. Oh nggih. Ya. Witane. Wiwitane. Video call rumah Sules. Nandel aku mundur. Aku ki gampang anu lho, gampang nirokke lho. Apa ya? Heeh. Ya ora sah cita. Sakepane kepiye ku mong? Ora. Wis lupakan. Handerek sang peke. Rasa nglirik. Bahaya. Tenan kok iki. Kalau ngemat ke sik ngrebab. Nah, lha niki piyane aman iki to. Eh. Ojo nek kuwi aja wis ana sing mengku iso tanggal 8 dhisik apa 8 Juli iki ijin. Oh ijin. Ijin. Kono rabi. Rasa wedi-wedi nek kowe seneng. Sebelum ada janur. Nah betul. Gasak wae, gasak. Undangane wis nyebar. Undangane gasak. Gas ora. Ayo nak terus nono. Bojoku kisuk ngono kuwi wis duduk. Ria bagus. Rasane eling le sudu kowe. Nang olah budaya. Wani lho Mbak, maju Mbak. Maju. Nyeluki jenengan yo le ngono. Ditantang kae Mbak, ditantang. Sik perwira to Mbak, sik gagah ngono. Iki iso ngleleng te asam urate ora kumat. Gajal ngri asam urat kumat yo nguyak aku wis ngene iki. Coba kelo. Coba maju. Ora. Maju. Ora gawe ho. Ora mbok kowe ora agresif banget to. Maju. Kok maju wae. Maju ra lho. Tak kira kono joni kowe aku. Sawan menyang kutha kutha gede bentar dua kali sehari lah isine ndi isine lah mbok iki kurang ngene sampean ngobatke apa tambah mumet maksudnya ini obat ini obat apa mumet lah nek kuwi yo percaya dua kali sehari habis makan ki abang nek asam lambung cocok cocok ya kene cocok aku kena asam lambung cocok oh lah kuwi karena mikir aku GR sampean GR ayo terus kena bendera terus aduh bu, wonten. Kabeh. Kula. Lho ora tenan to. Bene Mazda ki ora akur menungso. Klabang wis teko. Lho. Taun wingi laron saiki klabang. Ora nek luar biasa lho. Taun wingi iki oke, sing dari kalangan hewan oke sing. Hati-hati bagi ibu-ibu mohon dirapetin. Eh lah kok ibu-ibu ta sing hati-hati kok iso ibu-ibu. Soale nyokote dobel mate. Alon mawon nggih, Bu. Saiki klabang sing teko. Wingi laron karo kodhok. Bendera. Lendang kuning. Lendang kuning. Kang saking. Okay.
swara kurang, swara kurang Pramono neng wasesa ungro pun bu gek lenggah malih pun nek enten klabange gek jenan lenggahi mawon mangke ra mboten geger. Iya. Angung rom marang bendoro. Dia. Dia sules. Sules. Gantine aja sules. Lha kok apa? Apa diganti aja sules? Baut tiang. Dia bat baut. Baut. Ya baut. Ya wis rasa tiup bau balang ngono. Sules nek rasa gleleng, Lis. Dia sules tiyo. Ya Sulestyo. Wis kok, wis kok. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman. Nembange urung no iklan digowo. Amin. Lah iki gong bawa beda karo gong tembang. Oh lah padha le lara jebule iki. Sing luwih becik patenono ngono kan. Dipateni po ilang entuke, Mbak. Labange, labange sing dipateni kudu aku. Monggo sesi demen. Ayo, Mbak Yanti. Luwih becik patenono. Allah. Piye sulingane Mas Sules? Sae. Ya iya karang le ngemut kowe nganti. Semangat ya. Iya gur nyebul suling. Nah, makane nek aku nek kowe nek ora takon gawe suling dhewe-dhewe maneman sulinge gawan kene, keceng kabeh. Lek tabuhe napa? Lek tabuhe ya wis. Yo. Nek suling iki ya disebul no, Mbak, ora ditabuh. Dosa menule mboten canu gek mbeta kompresor mawon jenengan gak kunces kek. Lewat kincang alismu kuasa Abang kureneng wae. Iya bagi Mbak. Urip ana kutu.
lagu tok ganjel topian ganjelen ya kakek urip ana kutha ganjel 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 apa wae wahiho wahiho minangkani pamundutan wonten sesideman nggih iki ratu panggang. Ratu sing teko mau sore ngke pripun nalindring panggang kencana Prabu Lokayanti oh ya kowe iki ana rane ratu ratu ya ratu ratu tawon nggih napa malih menika Mas Galang karepmu Ya ampun ngoten to. Wong wedok ki nek disauri ya karepmu ngono ki rasane ning ati ki. Jeru. Jeru kae ya. Wong wedok ora ning kene sampean dagelan. Oh, ngono. Wong kok rekoso lho budhe dijagelan. Lah kepi? Dagelan. Apa jaki meledak. Terus gel ki tugel. Terus lan ki tambah. Dadine sapa wong sing iso nugelan nambahi tembung dadi gumya ing swasana iku sing jenenge dagelan. Nah. Mula aku ora nglamar nggo dagelan. Aku pilih seksi konsumsi. Siji loro telu. Lah karepmu. Ayo iki. Mas Dalang to sing wonten menapa menika? Lah karepmu. Ora kok kok dadi. Lho lagi tren kok lah karepmu iki. Piye? Ayo iki sing neng kanggo Mbak Niken mau apa? Mbak Niken lagunipun sing dikersake Wuyung. Wuyung. Aja lirih-lirih. Sing seru wuyung ku nek ora cethong ndak dadi krungune nyidam sari ya ya wuyung nggih yo Mbak Niken sia Mbak Niken sia ada obatnya obatnya kita semua Putra ada obatnya obatnya roda semua Jack Niken sia tidak semek dan tidak lengket Iklan nopo iklan obat Niken 2 iklan salep Niken 2 kok tak tertandingi kok tak tertandingi padake semen iki aku Mbak Niken 1 nek ini Mbak Niken 2 saking semen Mbak Niken njeh nok Niken kok pelane ditinggal aku dhewe iki nangani wuyung Mbak Niken ana tangane wuyung sing dikersake sing nyekar panjenengan Niken 2 ampun Niken 1 Mangke ndak dadi nyidam sari. Akarepmu. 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 Yo ora, monggo Mbak Niken. Niki pun bawani mboten? Bawani, Mbak. Bawani. Lah karep. Kok dadi kepatuh? Aku kok ora ngono kok. Nek untel ngene iki dibenake to, Pak. Kok untel to? Karepe. Ruwat. Bundet. Wah, yo monggo. Heeh, dibawane Mbak Niken. Dibawane Buyung. Kuwi karepmu kuwi gor dinggo nek kepepet ora iku sak nggon-nggon. Ayo awak dhewe sik fragmene. Oh, aku sak karepmu. Mas Dalang ampun ngoten to. Ya karepmu. Mbak Niken sama Mbah Baut video klipnya. Oh iya, karepmu. Awak dhewe ayo no, ayo no. Oh, aku video klip. Rembulan ini video klip gulai apa pak? Rembulan eh mbak bang buka ikat
Lah kok jenengan terus bales-bales. Jenengan ki ora sang golek rembulan. Lah terus Amet sewu iki dibales koyo rembulan. Kok gilani ngono lho, Mbak. Ah, gilani nyatane yo awe koyo. Kapan sing WA adik niken kapan? Nggih, pas aku rendi paketan dadi ora mlebu. Kae iki salah kirim yo. Alah, salah kirim yo dibaleni. Ya. Untukku HP anyar ke seprene yo ora. Dur loro kancaku. Pangarepmu. Ayo. Semenarte. Kene-kene cahayu. Alah-alah. Wedokane wis menginen. Ora masuk roprake. Lah kok ngono ke piye to? Ora, Mbah. Iki tak takon tenan. Jawaban jujur. Bading. Jenengan ke didangu mas dalang ke lo. Niki kita gendrung malah bengkirik. Aku malah merinding lo. Wah berarti aku malu halus. Eh tak takon nih. Jawab jujur aja dijawab. Lah karepmu ngono. Mboten nek iki mboten. Wae sing yen yo karepmu titik gitu. Mboten kenging malih niku. Sampeyan iki tanggapan piro jane? Kula niku. Lah ndelok kahanan. Nek enten mriki. Enten mriki? Piro? Aku ra hitungan kok. Ra hitungan. Aku diparingi pira-pira tak tampa. Jenenge kae nang kurang BA. Jenenge ya padha wae. Padha wae. Lah iya lah witene ora cukup, aku yo ngono kok yo. Ning nek luweh aku meneng wae. Oke tunggale. Meneng wae karepmu. Ayo Mbak Niken. Ayo. Pati. Cilatriwos aduh terang larung lah aku rata gelom Mbak lah ngerti ada yang gandrungan kok kayak muni astagfirullah aku tuh bilang minah saya tuh lah ini orang karo merem raiso oh iya weh duk terus nabin duk ya duk timbahannya kok masuk angin terus gue nonton ya kono gue senangnya sekarang merem Nanti Mbah wanci ratri wis larut wanci ratri wis larut kadung ngobrol apa Niki ngolok-olok kula ngono kuwi lho Bu. Kula nyanyi nyuwanten jek sae ngeten niku. Mengone cilik ning Amit Sewu antas. Ha. Aku ki mengoku sak ambane ning. Tur. Bojo kula mengoku kok. Ayo nak. Suara. Seluku garu. Kok malah aku gak pijet sing dipijet aku kok sing glegek ngono iki kan kek. Ayo no. Sing dipijet aku kok sing glegek kono. Lah wong manggure masone dadi.
Engkang nandang wuyo ke taman loro asmara iku sendal rego pira iki? Rego pira kuwi? Niki lho bojo kula nang dicepaki sendal slop apik-apik kok nganggo nganu Mas streaming disut Mas. Sendal. Iki ki larang lek online iki. Online kok online. Lewat HP iki lho lek tuku. Aku pesen abang kok metune ping. Ning aku yo ngerti paling kan saka keduan tekan mabar tekan omahku dadi ping. Luntur ning dalan. Luntur kepanasan. Ayo nak terus kena. Sok lanang kok yo ping to. Nek gumun aku yo ana. Lho ora apa-apa to. Jajak kowe nukokke wong wedok liya. Lho sak arepku. Eh kuwi nggon aku. Wong wis nggone Pak Dalang yo sido di. Ayo nak. Ya ora apa-apa ding arep dinggo yo karepmu. Doku so wilangan songolan kale nana muki welas mre langgam ge Mbak Niken.
Niken ingkang mijil saking Klatah Semen. Suwanten. Iki juara siji Pak iki. Ngene. Padha aku ya juara siji. Pesertane piro? Lah kursi siji ya. Mula sampean dijuarake dhewe. Nggih. Iki langgam muyung ki apa lagu saiki ki ana sing rajenak dolan raduyan mangan nek ra didulang ngono kae ana. Napa? Terinspirasi saka muyung iki. Oh. Rajenak dolan. Nah, sing ngono kae. Raduyan mangan. Lah karepmu. Iki jenengan lho sing marah-marahi lho. Sampun matur nuwun menika minangkani pamundutan. Tunggal kalih lelagon ingkang pun kersakaken. Nggih. Niki dawuh saking ingkang ngersakaken menika wonten kembang rawe kala wau. Oh nggih. Dipun pinangkani ha iki saka Pak De Maratoyo. Nggih. Dipinangkani karo sederek saking Delingo. Iya. Nggih, saking Delingo. Nggih. Nah yo Mbak. Ceket kembang rawe. Nah yo Mbak Saras. Sumeno Mbak Saras. Iya. Seperti Mas. Ceritane gamelane diusung truk apa saya atuh jebulane atret jebulane baranganmu mlorot drame glundug Basaran niku wonten pamundutan kembang rawe iki sak mangke mbok bilih tasih wonten pamundutan sanesipun ingkang dereng pun sendikani mangke saged pun sendikani wonten ing goro-goro kok santai wae kok sampean kuwi wis arep pamit kan ora iki sik menang sapa jane lha kula niku mulya ya ning omah kur dadi masalah terus monggo lagunipun kembang rawe kembang rawe seragen ge anu apa dilancarke iya yo men iso lancar ras men iso lancar ayo lancar ayo mas rock men rock Terima kasih.
banjur ngomong, banjur ngomong mas. Aku dengar senang. Kesaken kalian Pak Mar Mar Jimpe. Ayo sampeyan. Ingkang ngersaken sinten wau? Waduh lah wis ilang tulisan. Waduh. Pak ya, Mar. Heeh oh, wis pokoke. Nggih, ingkang ngersaken kembang rawe sampun dipinangi Mbak Raras. Lajeng menapa mele menika Mas Dalan. Wis oke iki peling ngono. Pati mawon. Oh, napa Pak? Lah kowe mau sing tampa 100 mopo kowe mau? Heeh. Sing saking Pak Ari wau. Pak Ari wau mboten ngersake lagu. Opo peling? Opo peling? Lah ya iki pepeling iki. Nah. Kene lho Pak kene kene kene. Iki wae lah. Pepeling pepeling. Wis kene wae peling Mbak. Aku kok gemes suwe-suwe karo Mbak. Gemes. Aku gemes. Nek gemes ge mangi doni. Pres ngoten. Aku ora nggo gaman iki. Lho nek dalange gemes karo jenengan lho. Mboten sah gemes langsung pres niku. Bocah imut. Imut ki maksude? Ireng gek ngecumut. Imut-imut iki ya tegese gemeske ngono lho. Heeh. Bowo Pak, bowo pepeling. Bowo napa lajengan? Lah bowo lah ayo men dikancani karo Mbak Yoga karo Bu Tia. Oh, ayo dikancani. Dua orang biar berdiri. Iya, ya. Mari nanti kalau berdiri sendiri. Nah. Ayo, no, tak tulungi, no. Ayo, nah. Butia. Iya. Oh, yo, karo Butia. Oh, kalian Butia. Ini, ini Butia. Iki mana bengi iki sing kawogan ora mangkat. Butia Valen, ini. Butia orang oh, aku Valen. Tapi Rocky Butia apa? Butia orang aku. Butia Valen, sini sini Bu. Deh. Seneng eh jejer telung ngene iki ya Pak. Umpama jejer telung ngene iki sing tak pilih endi Pak? Kabeh tak CTM. Lho ora kuat ngragati kok ya. Gemen do turung itu. Tipe telu ya tepar. Ayo. Di pamani. Pamaresa akhire ketanu metu. Ya cen ora tak kapak-kapake. Monggo. Di bawane Bu Tia. Eh diwiwiti saka sing Mbak Yoga terus Bu Tia terus Mbak Niken. Nggih. Monggo Mbak Yaku. Wiwitan. Eh kok wiwitan? Rukun Islam. Rukun Islam. Rukun Islam. Karepku kok gur arep miwiti wae. Karepku. Kang lima pun iki atin tak no amring mring para sesama. Lho piye-piye iki nek bojon pendemung. Aja padha ditinggalke.
Rukunli. Rukun Islam puniki. Sahatate. Kang ongko siji kang ongko loro salat kira rebo awi tak kira rebo ku malah diangkat ge gur malah dene kang ka telu Ramadan. Ayo Mbah Pahot. Tak kira arep Ramadan ndak noposo. Iki Mbah Pahot ki sok kisruh ki arep ngancani Mas Andiyo. Papat jaga bengking limo ibadah haji rukun Islam sam Mas Kimpul. Sampun pinangkani
Mun pinangkane sedaya pamun betah. Pepele sampun sedaya nggih Mas Dalang. Ya isih ana siji loro sing urung dipinangkane mengko bagiane nek goro-goro. Masalahe kok kae pamundutan wayangan wingi iki iso dipinangkane saiki ya kadangan ngono kae. Alhamdulillah sampun sah sinampurna. Ngapa kok pun pun kepiye? Heeh, matur nuwun, Cih. Kok kaya yo ngadeg-ngadeg gek pamit ngene. Ayo ora. Cih, terus pundi Mas Dalang? Cih, niki tak neruske gara-gara. Oh, ngadeg. Cih, mangke ngantos purna. Matur nuwun, kula kalian bojo kula kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang ageng, mbok pilih sing gegojekan keladuk wani kurang deduga, yun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi kawula mbok pilih kathah nggen kula gegojekan ingkang kata-kata ingkang keladuk wani kurang deduga. Kula nyun lumebaring sih samudra pangaksami nggih semanten ugi kula. Iya. Dawa sami-sami ngadilunga lancar samudayanipun. Heeh matur sembah nuwun. Monggo pun lajengaken. Iya. Ayo wi nerusi lakon ayo Mas. Iya.